A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Watturi wa kitabim masturin fi raqqim mansuri wal baitil ma'mur. Watturi wa kitabim masturin fi raqqim manshurin wal baitil ma'mur. Wasaqafil marfu'i wal bahril masjuri inna adzaba rabbika lawaqi. Wassaqafil marfu'i wal bahril masjuri inna 'adzaba rabbika lawaqi'. Ma lahu min dafi'i yawma tamurrus samaa'u mawra. Ma lahu min dafi'in yawma tamurrus samaa'u mawra. Wa tasirul jibalu sayran fawailu yawma idzil lil mukadzibin. Watasirul jibalu sayran fawailun yawma idzin lil mukaththibin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alna imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Wattur demi gunung tur ku ya gunung. Tunggale pitik ayam alas, pitik iku ya ayam. Tur iku maknane gunung, tur iku bahasa Afsi maknane gunung, ngono lah. Dadi nek sampean maknane gunung tur ya padha karo gunung-gunung. Tunggale pitik ayam, ya pitik iku ya ayam. Jadi tur itu maknanya apa Bu? Tur Sina gunung Sinai. Tapi wis kadung jarane gunung gunung tur. Tinggal pitik, ayam, alas, ayam hutan. Jadi watur demi gunung, tapi mesti dimaksud gunung Sinai. Nek saliyane gunung Sinai ya gak jarane tur. Dadi watur demi gunung. Sing dimaksud gak ana maneh ya mesti gunung Sinai. Apa seistimewae gunung Sinai? Apa keistimewaan? Kok sampai disebut di Quran? Padahal gunung ya akeh, ana gunung Everest, gunung Salak, gunung Agung, gunung apa maneh? Kerinci. Gunung Kelut. Kok disebut di gone Quran? Apa? Sebab di gone gunung-gunung Allah audisi. Waduh. Apa audisi? Wawan rembag apa wawan rembag iku? Omong-omongan karo Nabi Musa. Jadi gunung-gunung kuwi krungu berita nek Allah akan omong-omongan karo Nabi Musa. Akhirnya gunung-gunung ya, oh dekon aku medine iku. Aku gunung paling gede kok.
Sing gunung liyane ya ngono. Oh, dek kene gitu kan aku apa gunungku gunung paling indah. Mergo apa lebih indah. Sing sithik ngomong mergo paling gede. Ah, dek aku. Apa aku lho gunung paling dhuwur. Dan seterusnya masing-masing menyombongkan kedudukannya masing-masing. Lah gunung Sinai, oh gak mungkin nek nggon aku. Oh, aku lho gunung cilik, gak penting. Ternyata yang dipilih oleh Allah adalah gunung Sinai untuk omong-omongan. Jadi ketika Nabi Musa karo bojone kangen pengen mulih nang Mesir, dalam perjalanan kita geni mulai dari surat Toha ataka hadis Musa terus idra'an naran faqala li ahli kusu ini anastu naran lali atikum minha biqabasin awajidu ala nari hujan apa Allah Ta'ala rek karena nggak surat Toha lah ketemu kok. Jadi waktu perjalanan kita geni si sampean tadi kene ya bae kok ketemu gaya anget-anget kan nggak geni kan enak perjalanan malam engko bae oleh pituduh di kono kaya iku kampung ngono geni murub. Jadi misalnya sampean metu teko alas kok ketok keluk-keluk berarti di kono ana wong ana kampung. Lah iki bengi-bengi kok ketok ana geni. Oh mungkin di kono kampung bengko iso njaluk geni digawe anget-anget utawa oleh petunjuk. Wa kitabilan demi kitab masturin kang ditulis. Jadi Quran itu semakin ke belakang kalimat itu semakin cendek tapi maknanya lebih dalam lebih luas. Watur demi gunung Sinai demi gunung wa kitab mahdulan kitab sing ditulis. Jadi Allah menciptakan segala sesuatu. Sing paling awal diciptakan iku apa? Kolam. Ada kolam. Di sini iwak. Kolam iku pen. Nah, ditakoni karo Allah, apa? Kolam itu bertanya kepada Allah, "Napa ingkang kedah kula tulis? Tulisan 50.000 tahun yang akan datang itu tertulis. Sampai bakal mondok nang Al-Fatah, lulus tahun sakmene, prestasi sakmene. Iku tertulis kabeh. Jenenge Lauhul Mahfud. Kena jak Mahfud. Jadi Lauhul Mahfud kitab yang tertulis. Atau dengan kata yang lain, dengan penafsiran yang lain, bakilah Alkitab manzilatan maktubatan allati takrau alan nas jaiharon. Maksudnya kitab sing diturunno, sing ditulis, sing mbok waca, sing diwacana nggone manungsa dengan jahar. Wa kitabim mastur termasuk Al-Qur'an itu kitab yang tertulis. Nah jari ini sama kena diwaca tanpa ditulis sama Gustur. Wa kitabin mastur demi kitab kang tertulis fi raqin ing dalam lauhin mansur kang digelar. Jadi di dalam lembaran-lembaran yang terbuka tergelar. Jadi nek cara saiki kitab wis gak rupa lembaran maneh, rupa apa? Flash disk.
Flash disk sakmene lho isine pira? Pirang judul? 2500 judul. Telepon nanggone laptop celep dipetek klik wis metu. Sampeyan golek kalimat apa ndekane HP tek tek klik ngene metu wisan ndekane surat apa pira ketemu. Di dalam Lauh Mahfuz sing digelar. Fi rokin astagfirullah. Lulang ya, rokin itu lulang. Mansurin kang bulat. Ya nek cara mbiyen ya lulang, nek cara saiki ya wis kertas. Saya kertas ya wis kesuwen abot ya. Mulane kadang kok jeroki Pak Mas Al. Tak kira nggawa buku dipen nggawa perpustakaan. Lah ya apa laptop siji isine pirang judul, apa do karo perpustakaan bisa. Akhirnya sama nggo buku tipe nggo perpustakaan ta ora ngene. Birakin mansur. Wal baiti demi bait al makmur kang di ramekno Baitul Makmur sabata fi sahihaini anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadisil Isra ba'da mujawazatahu ila sama'i sabi'a summa rafa'a bi ila Baitil Makmur idza huwa yadkhulu kullayamin sab'ina alfan la ya'uduna ilai akhirahu ma alaihim. Jadi nalika Nabi di Isra Mi'rajkan terus dijak munggah nang langit ketujuh, munggah maneh nanggone Baitil Makmur, omah sing diramekno. Mulane nggone surat apa inama ya'muru masajidallahi ala man amana billahi terus saat temen sing ngeramekno masjid iku wong sing iman lan amal saleh wong sing salat. Lah sing ngeramekno Baitul Makmur iku para malaikat. Kulayami sab'una alfan, setiap hari sab'una alfan 70.000. Angka dalam Arab itu bukan menjadi batasan. Jadi saking akeh kalimatnya sab'una alfan 70.000, tapi itu bukan batasan. Bisa apa luwe akeh. Lah nek mari teko kono ibadah, mari ngono gak balik maneh. Nek cara ning donya menungso haji mrono mari ngono wis gak balik rono maneh. Tapi golongane para malaikat Baitil Makmur, omah sing diramekno ndek ngene langit kono. Wasaqafi lan demi payon marfu kang diangkat. Dadi nek ndek gone langit iku Baitul Makmur, nek donya Baitul Haram. Dadi gone nglumpuke menungso. Wasaqafil marfu payan sing diangkat. Dadi payane langit. Madengene surat Al-Anbiya ayat 32 wa ja'alna samaa sakafan mahfudan wa hum an ayatiha mu'ridun. Jadi sing ndadekake langit iku sakafan mahfudun. Sakfan iku payan mahfudun kang dijaga. Dadi kangger wong ora iso munggah. Maka nek sing jaga mulai dari surat Jin sadurunge keturunnya Nabi Muhammad iku biasa jin iku tunggu-tunggu di langit mencuri dengar
pangeran malaikat iki gawe acara apa dina iki? Apa jenenge menyadap istilahnya? Ya, memonitor, menyadap terus dikirim nang gone para dukun. Lah saiki ana sing jaga. Dadi nek ketok cedhek-cedhek diantemi. Diantem gawe malah apa jenenge? Dirujuman lisayatin apa? Digawe dirajam diantem kanggo setan. Dadi langit sing payon sing disyukurake. Lah iku rupa langit surat Al-Anbiya ayat 30. Wa ja'ala sama saqfan mahfudan wa saqfil marfu. Padha ya. Wa hum an ayatiha muridun. Wa akeh sang ayat iku padha. Jadi Allah bersumpah dengan gunung, dengan kitab, dengan sing dibuka mau Baitul Maqbur, terus sakfil marfu payon sing diangkat wal bahari demi laut mahjur sing ana genine. Dadi segara sing ana genine lho, segara kok ana genine. Ngene ya. Aku sik mbok SMP apa SMA mbiyen. Nek koran diterangno bahwa di jero laut iku ana kaya kentang. Iku sebagai bahan bakar. Mungkin ya batu bara tapi sing tersimpan di gone jero laut. Mulane istilahnya laut sing duweni ini Mas Jur. Bukan surat 81 surat apa? Wa idza biharu sujirat. Nalikane utawi langit apa mau? Segara iku sujirat. Jadi apa ngarani? Muruk. Muncrat. Dadi memang di jero laut ana genine. Padahal itu nggone banyu. Bisa jadi dimaknani maksudnya yaitu apa? Sumber minyak. Minyak sing dibor teko jero laut. Mulane model saiki nek ngebor laut, ngebor apa jenenge? Nyikuk minyak teko laut. Saking jerone laute iku gawe perahu dikambangno ngene terus ditarik tambang ben gak mlaku-mlaku. Lah iku ngebor nang jero laut. Terus diproses pisan di jero kapal kene metu wis rupa minyak. Jadi apa? Jadi segara sing ana genine, jadi bisa dimaknani apa? Minyak bumi bisa jadi iku mang batu baru, batu bara apa batu baru. Wal bakril masjur. Segara sing ana genine. Inna dzabarabbika sak temene adabe pangeran sira Muhammad iku lawaqi yakti tumiba. Bagaimana surat Al-Ma'arij ya Bang? Sa'ala sa'ilun bi'ada fi'waqi laisa lahu min jafi. Jadi nerangno bahwa jadi ini ya gaya Quran sadurunge menerangkan sesuatu yang sangat penting itu dimulai dengan sumpah.
terus nerangno sesuatu yang sangat penting. Inna adaba rabbika lawaqi, sak temene adae pangeran sira iku lawaqiun yakti tumiba pasti terjadi. Malawurana kedue azab sapa min dafiin saking wong kang nolak salah salih bada biwaqi laisa liwaqatiha kadibayang salah sailum bada biwaqi lil kafirna laisa lahu tapi minawaidil ma'arid malahu min tapi malaurana maring adab itu menjabin saking wong kang nolak kapan yauma tamuru dinane mubeng goncang apa sama ulangit mauron ing kali goncang temenan dadi langit iku goncang watasiran melaku apa jibal gunung sairan ing kali melaku temenan dadi gunung ajur langit goncang. Lah nalikane iku gak ana sing iso nolak adabe Allah. Dadi saking pentingi masalah sing disampaikno melaku dhisik dengan sumpah. Lah Allah sumpah tak karepe nek manungsa gak oleh sumpah kejaba demi Allah. Lah nek Allah sumpah dengan makhluk, masih sumpah dengan makhluk ya gak sembarangan makhluk iki dikai sumpah. Di antarane gunung ya ora sembarang gunung. Ya. Kitab sing dikai sumpah ya gak sembarangan kitab. Terus Rokin Mansur, Baitil Makmur, masih omah sing dikai sumpah ya gak sembarangan omah. Payon sing dimaksud ya gak sembarangan payon. Laut sing dikai sumpah iku mau ya gak sembarangan laut, tapi laut sing mengandung api. Terus nerano bahwa ada hukum mesti terjadi. Wis gak ana sing iso nolak. Ketep kapan tekani siksa iku mang nalikane langit goncang. Peristiwa yang luar biasa kan langit goncang. Nek apa jenenge tanah goyang ngono gak sepiro, tapi nek langit sing goncang luar biasa. Pemene gunung sampai melaku, kejadian yang sangat luar biasa. Wes, sampai sini ada pertanyaan? Kanan tangan. Mulai dari surat apa itu? Wa tara jibala jamidatan wa hiya tamurru marras sahab. Ngono kalimatnya. Ayat piro iku? Surat apa? Namel prosoku. Posisine kiri bawah. Wa tara jibala jamidatan wa hiya tamurru marras sahab. Ngono. Mbok kira gunung ku meneng padahal dia berjalan seperti berjalannya mendung. Bisa jadi itu bermakna bahwa ya waktu kiamat itu melaku ajur. Ya. Sekian kaji kita, semoga memberikan kepahaman bagi kita. Amin. Allahumma faqina fiddin, al-faqina fiddin, al-faqina fiddin. Kafaratul majlis. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.